Haus. Jopomu apa kan? Jopomu apa entah itu? Umar jawab patung. Itu likur oleh lagi. Oh, hilang sing selawe. Kalau ini mau. Lagi tes ke mau. Tapi kan sering diculi. Saidi nolong ngeculi. Malah pena malah. Oh, mau poane sing lele bareng ning ngono monggo. Enak sing lele munggah cekel wong. Karena yang lele ning pinggir ngono panasan kok. Iya. Nek kawan wis delok ya. Panas ngalih, gak kuat. Wah, iwake lencung. Gilek yo. Iwake dadi jaran iwake. Kalau bawa paling guna ibu, ke bawa pelakuan di parkiran. Banyune ceblok. Gini sing sepi gini. Ket mau sepi ki. Oke, masuk. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Oke. Ayo, uncane nek kono nek.
Dalmat lo langsung strike iki. Lo strike. Kowe iki jan wae. Iya, sing penting kuwi. Loh, kae. Munggah to mari dianu. Mari dibiaya. Loh, strike terus. Bola! Coba naik. Hop. Coba. Tekap langsung. Langsung kep. Nah. Si rezeki jangan nih. Dengar. Rezeki ndak kemana ini. Nyeblok ya pas ning gampeng. Nah iya. Iki wae ya wis lemes kok. Terus ini buat tabuk kalau jangan wetet gede. Sini di. Tabuk. Kem iya, gede nek ngono nek. Karen tadi. Ya sing dikai anune piro gede-gede. Wakah master e. Iki gak mampu balasan ngene iki, apa? Senar iki. Akeh sepedot. Mancelap. Kayak mun jegurne wis. Suwen-suwen ben ngrasane lele kok. Ya lawe apa kuwi? Lawe cecok. Cecak oh masuk. Oh sip. Ya dicuri nek. Di culi. Indosiar munggah, Indosiar. Aja delik weh. Aja delik.
Lagi mangan sosis ya dulu. Menunggu dari 45. Thank you.